sabit lawat kayu nabi enak kamu ego sopo kowe nak kowe gombing kanane kowe menyamprot somo baik tapi barang api kan rumpit kosong udah enak bilang opo nawe kowe sopo pun seorang lihat dekat Sumrinam biyono ing moco baik kowe wis disengkuyung dening sapa man balilah dalam sinurbat ketangkan kowe loro atimu kowe melek marang panunggane sinambi enak bilang ojo krewing panompo kableho dadane rongkolawe babar pisan aku lan duwe milik palunggan patih amangku bumi elawe ilingo rojo-mojo pait rojo kang lagi kencar-kencar ojo nganti rojo-mojo pait rusak kebawa saka Haryo Nambi Nambi kuwi dela kuwe marang negara mojo pait nanging patih amangku bumi kowe ora mung cukup kanthi lemabuan nanging kudu milih jalma kang wis mumpuni sesarepane ing ngantos daturati ngersani Sang Prabu Kertajasa saura-urane kudu paman Demangking Sura yo paman Rebu Sura nanging kowe pamer lakuan marang Sinuwun Kartajasa opo kaya ngono kuwi katraping satya negara mojo bae wong kuwi orang mojo bae ora karena kowe ora karena Sisuta Ngraya nanging kabeh karo mojo bae elingo kowe nabrak ati mojo bae dak lagi aku lagi keting makianing pahlawan ilingo nabrak sawet privat dikir katu kanotu baironggo janur lan segara winata tanganku rojah aja kena pedangi prajurit saka Cina kang dipandhigani Kaisar Kubilai Khan nalika perang Bukuh Kediri mojo bae apa nanti katoni luwih kurang nanging Rongkolawe lawe kowe pilih rikala kowe cekel dening prajurit Tatar tanpa nabrak kowe wis mudhar dilep-lepet oring segara nanging rame ora butuh kabeh Abang Rongkolawe sing terdapat depan den ora mung kowe ngerti Nambi ngerti aja Nambi mati aku ayo aku enak rambut yen pancen gerangan iki Rongkolawe bupati Tuban
yang aku gunake atau sing balung dan dari kulit tak orang aku kelingan jenonoi daratan pancen rong dolawe sakti mahamuro yo yono ing kali tambah beras iki sing kalau tadi patine rong dolawe yang plong kali tambah beras apa Wilana waktu sesibikan, iki rokok ame, ngerti berapa? Ayo, yang kue datang calmo, sepuluh ini, alitan, enak kan? Yang wajib kue anak, ayo munggau, yang kue tinggal.
Matimu sakemah samruh kinaribasan sejatine ya ora ana pangan sing merjayani
ning kalamun aku matur kelawan ngersane Sang Prabu tanurane aku bakal nampa pidana gandeng Kanjeng Dipati Ranggalawe wis andhar bening turas ora cacahe bakal dak rukti ing besuke supaya bisa labuh tumraping kraton Majapahit. Konang bayi loro cacahe iki bakal dak wenehi jimat asma utawa jeneng. Sing lanang bakal tak wenehi jeneng Anupraga.